Ya Bapa, utuslah Roh Kudus memenuhi hati umat-Mu dan nyalakanlah di dalamnya api cinta-Mu. Utuslah Roh-Mu, maka semuanya akan dicipta kembali, dan Engkau akan membaharui muka bumi. Marilah kita berdoa. Ya Allah, Engkau mengajar hati umat-Mu dengan penerangan Roh Kudus. Berilah supaya berkat Roh Kudus ini, kami senantiasa berpikir benar, bertindak bijaksana, serta selalu bergembira karena penghiburannya. Demi Kristus Tuhan kami. Amin. Pembacaan dari surat Yohanes yang pertama. Anak-anakku, janganlah kita mengasihi hanya di mulut atau hanya dengan perkataan saja. Hendaklah kita mengasihi dengan kasih yang sejati, yang dibuktikan dengan perbuatan kita. Demikianlah caranya kita mengetahui bahwa kita tergolong anak-anak Allah yang benar, dan hati kita dapat tenang di hadapan Allah. Kita tahu bahwa kalau kita disalahkan oleh hati kita, pengetahuan Allah lebih besar dari pengetahuan hati kita, dan bahwa Ia tahu segala-galanya. Jadi, saudara-saudaraku yang tercinta, kalau hati kita tidak menyalahkan kita, kita dapat menghadap Allah dengan keberanian, dan apa yang kita minta daripadanya, kita mendapatnya. Karena itu, taat kepada perintah-perintahnya dan melakukan apa yang menyenangkan hatinya. Yang Ia perintahkan kepada kita ialah kita harus percaya kepada Anak-Nya, yaitu Yesus Kristus. Dan kita harus mengasihi seperti yang sudah diperintahkan Kristus kepada kita. Semua orang yang taat kepada perintah-perintah Allah hidup bersatu dengan Allah, dan Allah bersatu dengan mereka. Dan kita tahu bahwa Allah hidup bersatu dengan kita karena Ia sudah memberikan Roh-Nya kepada kita. Demikianlah sabda Tuhan. Mohon 7 karunia Roh Kudus. Datanglah Roh hikmat, turunlah atas diri kami, ajarilah kami menjadi orang yang bijak, terutama agar kami dapat menghargai, mencintai, dan mengutamakan cita-cita surgawi. Semoga kami Kau lepaskan dari belenggu dosa dunia ini. Datanglah ya Roh pengertian, turunlah atas diri kami, terangilah budi kami agar dapat memahami ajaran Yesus Sang Putra dan melaksanakannya dalam hidup sehari-hari. Datanglah ya Roh nasihat, dampingilah kami dalam perjalanan hidup yang penuh gejolak ini. Semoga kami selalu melakukan yang baik dan menjauhi yang jahat. Datanglah ya Roh perkasaan, kuatkanlah hamba-Mu yang lemah ini, agar tabah menghadapi segala kesulitan dan derita. Semoga kami Kau kuatkan dengan memegang tangan-Mu yang senantiasa menuntun kami. Datanglah ya Roh pengenalan akan Allah, ajarilah kami mengetahui bahwa semua yang ada di dunia ini sifatnya sementara saja. Bimbinglah kami agar dapat menggunakan hal-hal duniawi untuk kemuliaan-Mu. Datanglah ya Roh kesalehan, bimbinglah kami untuk terus berbakti kepada-Mu. Ajarilah kami untuk menjadi orang yang tahu berterima kasih atas segala kebaikan-Mu dan berani menjadi teladan kesalehan bagi orang-orang di sekitar kami. Datanglah ya Roh takut akan Allah,
Ajarilah kami untuk takut dan tunduk kepadamu dimanapun kami berada. Tegakkanlah kami agar selalu berusaha melakukan hal-hal yang berkenan kepadamu. Amin. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rejeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Novena Roh Kudus hari yang ketiga. Ya Allah penyelamat kami percaya bahwa Kristus telah bersatu dengan Dikau dalam keagungan. Semoga dalam rohnya Dia selalu menyertai kami sampai akhir zaman seperti yang dijanjikannya. Sebab Dialah Tuhan kami kini dan sepanjang masa. Amin. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Minggu Enjang 29 Mei 2021 Tabuh 8. Romo, Buder, Suster, Frater, Bapak Ibu tuwin para kadang kinasih ing Sang Kristus. Sugeng enjang berkah dalem. Sugeng rawuh ing Gereja Santo Antonius de Padua, Muntilan. Ing dinten punika kita sami ngrayakaken Minggu Paskah kaping 7 taun liturgice. Bojono Ekaristi ing enjang punika badhe dipun unjukaken dinding Romo Ali Susdian Permana SY. Supados bojono Ekaristi saged lumampah kanthi sae, rancak lan hikmat. Umat kaaturan ngreksa HP nipun piyambak-piyambak ing mode non-aktif utawi pejah. Monggo sami jumeneng ngidungaken kidung pambuka.
dalem yang Romo, sayang putra tuwin yang Roh Suci. Gusti manunggalo. Bapak Ibu, para sedherek ingkang kinasih ing Gusti, sugeng enjing berkah dalem. Pripun kabaripun? Sae luar biasa. Monggo kita mendel sekedap. Ayo barengan ngaturake keduning ati, amrih bisa pantes anggonku padha nderek bojana kurban iki. Kaula ngakeni ing ngarsaning Allah ingkang Maha Kuwasa, tuwin para sedherek sedaya, bilih kaula sampun nglampahi dosa srana gegasan, tetembungan, tindak tanduk, tuwin margi ngluwakaken kewajiban, awit saking lepat kaula, saking genging lepat kaula, pramila kaula nyuwun ngarsipun para malaikat tuwin para suci, serta para sedherek sedaya, kersa nyenuaken ing ngarsaning Allah Pangeran kaula. Muga Allah kang Maha Kuwasa kersa paring palimirma lan pangapuraning dosa serta nuntun marang urip langgeng. Amin.
njuk misuci ing minggu benjang menika. Atur panuwun awit ambal warsa kaping 9 Bapak Mikael Hadi Irianto mugi tansah pinaringan kasarasan, panjang yuswa lan binerkahan dening Gusti. Nyuwun berkah kasarasan lan mantun saking gerah kangge Ibu Kristina Tri Gunarti. Katentreman langgeng kangge sukmanipun Bapak Antonius Radi Widodo ingkang kalih minggu kepengker katimbalan Gusti. Ibu Maria Magdalena Siti Suminah ingkang satunggal tahun kepengker katimbalan Gusti. Bapak Januarius Wagito ingkang 1000 dinten kepengker katimbalan Gusti. Bapak Adrianus Marsidi ingkang 1000 dinten kepengker katimbalan Gusti. Bapak Franciscus Saverius Suparlan 10 tahun dinten kepengker katimbalan Gusti. Saderek Florentina Kuswaning Utami 15 tahun kepengker katimbalan Gusti lan Bapak Tarsius Joko Rujito. Monggo kita sembahyangken sembahyang pambuka sesarengan. Allah yang romo ing swarga, kawula sami pitados bilih Sang Juru Wilujeng kawula inggih Yesus Kristus Putra dalem estu manunggil kalian sampeyan dalem. Tuwin sampun paring dawuh ngutus pasamuan suci martosaken kabingahan kratoning Allah ing saendening jagat. Amri sedaya tiyang saged rahayu. Ing jaman sawangke sampeyan dalem maringi piranti komunikasi modern supados pasamuan suci wagang ngayahi. Kawula nyuwun wontena danganing penggalih nuntun kawula anggenipun ngangge media komunikasi modern. Mugi kanthi sae lan leres amrih mekaring kapitadosan lan katresnan ing brayat tuwin masyarakat. Mugi media komunikasi dados rono amrih sangsaya teguh anggenipun tresna tresnan antawis brayat satunggal lan saenisipun. Antawis bapa lan biyung, tiyang sepuh lan para putra, mugi kadang anem Katolik ugi nampi tuntunan dalem amri saya ngangge media komunikasi modern salaras kalian kersa dalem Gusti lantaran Yesus Kristus Putra dalem ingkang kalian sampeyan dalem tunggil ing Yang Suci gesang tuwing prabon jumeneng Allah ing salami-laminipun. Amin. Monggo kita sarengan mirengaken sabda dalem. Waosan saking kitab lelampahanipun para rasul. Nalika samono Stefanus penuh ing Roh Suci, tumenga ing langit lan weruh kamulyaning Allah, sarta Gusti Yesus sing jumeneng ing satengen dalem. Nuli ngucap, "Galu, aku weruh swarga menga. Dene putraning manungsa jumeneng ing satengen dalem Allah." Saknalika wong-wong padha bengok lan karo nutupi kuping, padha ngrubut Stefanus. Stefanus dilarak menyang jaban kutha, nuli dibenturi watu. Dene panggone wong-wong mau diselehake angarepe pemuda alane Saulus. Nalika dibenturi watu, Stefanus sembayang, "Gusti Yesus, kawula aturi nampi jiwa kawula." Nuli ngambruk, cengkeng lan nguwuh sura. Gusti sampun ngatos kapentang dosanipun tetiyang punika. Sakwise ngucap mangkono, Stefanus sedo. Dene Saulus nyarujuki sedane mau. Makaten sabda dalem Gusti. Sembah nuwun kunjuk ing Gusti.
Pangeran jumeneng nata maha luhur, nguasani saindenging bumi. Pangeran jumeneng nata maha luhur, nguasani saindenging bumi. Allah jumeneng nata bumi sura-surao, pulo-pulo tanpa wilangan bungah-bungaho, keadilan lan bebeneran sing nyangga dampar dalem. Pangeran jumeneng nata maha mulya, nguasani saindenging bumi. Langit medharake kamulyan dalem, saking bangsa nyawang kamulyan dalem. Kabeh malaikating Allah sujud manembah ing ngarsane. Pangeran jumeneng nata luhur, nguasani saindenging awit pangeran iku maha luhur, nguasani salumahing bumi, pinuji ngungkuli dewa dewi. Pangeran jumeneng nata maha luhur, nguasani saindenging bumi. Waosan kepindho. Petikan saking kitab Wahyu. Aku, Yohanes, ngrungu swara ngendika, aku enggal bakal rawuh meneh, ngampil ganjaran kanggo sadéngah wong miturut jasane dhewe-dhewe. Aku iki Alfa lan Omega, purwa lan wasana, wiwitan lan pungkasan. Rahayu wong sing masuh sandangane dadi resik, awit bakal nampa wewenang ndarbeni, wite ngaurip lan kalilan mlebu ing kutha liwat gapura. Aku iki Yesus, sing ngutus malaikatku medharake prakara-prakara iki marang kowe kanggo kabutuhane pasamuan. Aku iki tedhak turune Daud, lintang panjer esuk sing sumunar. Sang Roh lan penganten putri matur, sumangga rawuha. Sapa wae sing ngrungu matur, sumangga rawuha. Sapa wae sing ngelak, sowana. Sapa wae sing gelem kena ngombe banyu panguripan kanthi kalelanan. Lan sing paring wedharan mau ngendika, aku bakal tumuli rawuh. Amin. Gusti Yesus, sumangga rawuha. Mekaten sabda dalem Gusti. Haleluya.
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Kowe ora ndak tinggal kaya bocah lolo. Aku harap bali maneh lan atimu bakal bunga. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Gusti manunggala, petikan Injil suci anggitanipun Santo Yohanes linuhurna Gusti. Nalika semono Gusti Yesus temenga ing langit lan sembayang mengkene. Boten namung sederek-sederek menika kemawon ingkang kula suwunaken, nanging ugi sanes-sanesipun ingkang badhe sami pitados dhateng kula margi piwulangipun. Mugi sedaya tiyang manunggala dados satunggal kados dene Rama manunggil ing kula lan kula ing Rama. Mugi sedaya sami manunggil ing Rama lan kula amrih donya pitadosa bilih Rama ingkang ngutus kula. Dene kamulyan peparing dalem kula paringaken dhateng sederek-sederek wau supados sami manunggil dados satunggal kados kula kaliyan Rama. Kula kaliyan para sederek wau lan Rama kaliyan kula mugi manunggila dados satunggal ingkang sampurna supados donya mangertosa bilih Rama ingkang ngutus kula serta bilih kula tresna dhateng para sederek wau kados Rama anggenipun tresna dhateng kula. Rama saking kajeng kula para sederek ingkang dipun paringaken menika wonten ing pundi kemawon sageta manunggil kaliyan kula. Jer Rama tresna dhateng kula wiwit saderengipun jagat dumados. Rama ingkang suci, donya boten mangertos kaliyan Rama, nanging kula mangertos. Lan para sederek kula ugi mangertos bilih Rama ingkang ngutus kula. Asma dalem sampun kula wedharaken dhateng para sederek wau lan badhe tansah kula wedharaken. Amrih katresnan dalem ingkang dalem kagem tresnani kula manjinga ing para sederek wau. Dene kula manunggil ing para sederek wau. Ayu wong kang urip selaras karo dalem lan ngugemi dawuh-dawuh dalem. Para sederek ingkang kinasih sugeng enjing berkah dalem. Ing binjing menika kula badhe macaaken pesan saking Paus Fransiskus ing dinten komunikasi sadonya. Wonten kalih basa Inggris kalian basa Indonesia. Kula milih basa Indonesiane. Ada 3 hal yang disampaikan oleh Paus Fransiskus dalam menyambut Hari Komunikasi Sedunia
yang ke-56. Apakah ada yang tahu temanya tentang apa? Apa? Dereng kertas? Dereng. Ada yang tahu? Judulnya adalah mendengarkan dengan hati. Ada 3 hal yang disampaikan oleh Paus Fransiskus. Yang pertama, mendengarkan dengan telinga hati. Apa maksudnya? Nanti kalau Bapak Ibu ingin membaca lebih dalam, bisa mencari di internet ataupun dalam media-media berita Katolik lainnya. Saya mencoba untuk meringkaskan. Dari tulisan-tulisan dalam kitab suci, kita belajar bahwa mendengarkan tidak hanya berarti menangkap atau mendengar suara, tetapi pada dasarnya terhubung dengan relasi dialogis antara umat Allah dan manusia. Tuhanlah yang berinisiatif, Ia berbicara kepada kita dan kita menjawab dengan mendengarkannya. Pada akhirnya, pendengaran ini pun berasal dari rahmat-Nya, sama seperti anak baru lahir yang menanggapi tatapan dan suara dari ibu dan ayahnya. Di antara panca indera, tampaknya Tuhan mengistimewakan pendengaran. Pendengaran lebih bijaksana dari penglihatan, dan karena itu membuat manusia bisa menjadi lebih bebas. Mendengarkan sesuai dengan gaya Tuhan yang rendah hati, berarti mendengarkan menjadi tindakan yang memungkinkan Tuhan mewahyukan dirinya sebagai Dia yang berbicara menciptakan pria dan wanita menurut gambarnya. Poin yang kedua adalah mendengarkan sebagai syarat komunikasi yang baik. Ada jenis pendengaran yang tidak benar-benar mendengarkan, tetapi malah kebalikannya, yaitu menguping. Nguping itu diam-diam kita mendengarkan bicaraan orang lain ya, nguping ya. Dalam kenyataan, menguping dan memata-matai, kita mengeksploitasi orang lain untuk kepentingan kita sendiri, menjadikan orang lain sebagai sarana untuk kepentingan kita sendiri. Godaan tampaknya selalu hal yang lebih akut di era jejaring sosial sekarang ini. Sebaliknya, mendengarkan orang yang ada di depan kita, bertatap muka dan mendengarkan orang lain yang kita dekati, kita diajak untuk secara tulus, percaya diri, terbuka, dan jujur mendengarkan rekan-rekan kita. Sangat disayangkan, kurang mendengarkan yang banyak kali dialami dalam hidup kita sehari-hari, juga tampak dalam kehidupan publik, di mana bukannya saling mendengarkan satu sama lain, tetapi saling nguping satu sama lain, ataupun membicarakan masa lalu satu sama lain yang tidak benar dan tidak baik. Poin yang ketiga adalah mendengarkan satu sama lain di dalam gereja. Di dalam gereja juga ada kebutuhan besar untuk mendengarkan dan berbicara satu sama lain. Sama seperti dalam paduan suara, kesatuan tidak menuntut keseragaman, kemonotonan, tetapi kemajemukan dan keragaman suara. Pada saat yang sama, setiap suara dalam paduan suara bernyanyi sambil mendengarkan suara-suara yang lain dalam hubungannya dengan harmoni secara keseluruhan. Harmoni ini dirancang oleh komposer, tetapi realisasinya adalah tergantung simfoni dari masing-masing setiap suara. Dalam kesadaran bahwa kita berpartisipasi dalam persekutuan yang sudah ada sebelumnya, kita pun termasuk di dalamnya,
kita dapat menemukan kembali gereja yang simfonis, di mana setiap orang dapat bernyanyi dengan suaranya sendiri, sambil menyambut suara orang lain sebagai hadiah untuk mewujudkan harmoni secara keseluruhan di dalam gereja, dalam naungan Roh Kudus. Itu berapa pesan 3 hal yang disampaikan oleh Paus Fransiskus dalam hari komunikasi sedunia ini. Pada zaman sekarang ini, siapa di antara kita yang tidak mempunyai handphone? Ada yang punya 1, punya 2, 3, bahkan mungkin 1 orang itu punya 5. 1 tidak cukup, ya beli 2. Wah, sekarang sudah ada seri yang baru. Sudah punya 2, beli lagi menjadi 3. Kemudian tergoda oleh temannya beli HP yang baru, dia beli lagi. Seakan-akan 1 saja tidak cukup. Handphone menjadi sarana bagi kita untuk berkomunikasi satu sama lain. Tetapi sayangnya, handphone juga menawarkan berbagai macam hal. Segala macam hal ada di sana. Pada zaman sekarang ini, tak jarang anak-anak kecil sudah bersikap autis, tidak kenal dengan teman-temannya, tetangganya, mungkin juga teman di kelasnya masing-masing. Ia tidak kenal teman-temannya karena dari kecil, dari lahir ya, itu sudah dikasih HP oleh orang tuanya. Bayangkan kalau meninabobokan anak juga sekarang sudah menggunakan handphone. Zaman saya masih dinyanyikan oleh ibu saya. Tak lelo, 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 ledong ya, dan sebagainya. Ya. Ataupun dinyanyikan lagu anak-anak. Tetapi pada masa sekarang ini, rasa-rasanya jarang sekali seorang ibu, seorang ayah mendengarkan lagu untuk buah hatinya. Yang ada adalah putarkan di YouTube, kasih anak tersebut pokoknya anteng, meneng, dan tidak rewel. Kenyataannya, media sosial juga menawarkan banyak hal, dari yang paling suci sampai yang tidak suci. Semoga Bapak Ibu tahu maksud saya, dari hal yang positif sampai hal yang tidak positif. Bayangkan ya, sekarang itu anak-anak kecil sudah tahu TikTok. Suatu kali saya tugas di suatu daerah ya. Romo, ayo joget pargoy. Pargoy itu apa ya? Ternyata diajak joget TikTok. Anak-anak kecil dari TK sudah tahu TikTok. Anak-anak SD juga. Dan tak jarang media sosial itu tidak ada filternya. Tidak ada saringannya. Bayangkan kalau anak kecil itu ya, dari kecil tidak ada pendampingan orang tua, dan media sosial itu menawarkan berbagai macam hal. Tak jarang juga anak-anak itu sudah dewasa sebelum waktunya. Dan inilah peran kita sebagai orang tua. Tak jarang juga kita ketika ngobrol, ketika makan satu sama lain, sibuk dengan HP kita masing-masing. Apalagi kalau sudah rapat, rasa-rasanya itu pengen tangan ini segera pegang HP ya. Padahal tidak ada pesan masuk ya buka WA. Tidak ada kuota internet ya tetap buka HP ya. Pokoknya tangan kita seakan-akan sudah terasa gatal kalau kita tidak megang handphone 5 menit, 10 menit, mungkin juga 1 jam, 2 jam dan sebagainya. Dari bangun pagi sampai mau tidur lagi, kita ditawari banyak hal lewat handphone. Bayangkan, dari bangun pagi itu sudah ditawarkan banyak hal. Nanti ujung-ujungnya adalah kita tidak merasa nyaman dengan diri kita. Kita lihat di media sosial, teman kita pamer baju, mobil, dan sebagainya. Ujung-ujungnya adalah iri. Ujung-ujungnya adalah kapan saya bisa seperti dia. Kalau itu dijadikan sebagai hal yang positif, tidak apa-apa. Tetapi kalau sebaliknya,
itu membuat kita justru malah menjadi tidak nyaman dengan diri kita, tidak bersyukur, dan cenderungnya iri dengan orang lain. Bacaan Injil yang kita dengarkan pada pagi hari ini, Yesus mengajak kita semua untuk saling mendoakan satu sama lain. Yesus untuk berdoa untuk para murid dan untuk orang lain agar mengalami kesatuan dengan Bapa sendiri. Marilah kita mohon juga rahmat pada Tuhan, agar di hari komunikasi sosial dunia ini, kita bisa menggunakan sarana-sarana semakin lebih bijak lagi. Paus Fransiskus mengajak kita untuk saling mendengarkan. Saling mendengarkan artinya juga kita terbuka terhadap masukan, bicaraan orang lain, bukan saling keras kepala satu sama lain. Semoga kita senantiasa menggunakan media-media yang ada sebagai sarana untuk semakin memuji dan muliakan Allah. Amin. Kemuliaan kepada Bapa dan Putra dan Roh Kudus, seperti pada permulaan, sekarang selalu dan sepanjang segala abad. Amin. Para sedulur, ayo podo nganyaratke janji baptis kita kanthi sembahyang kawula pitados. Kawula pitados ing Allah ingkang karba dening miyos saking Ibu Kenya Maria, ingkang nandhang sengsara nalika jamanipun Pontius Pilatus, saha kapendhang seda sarta kasarekaken tedhak dhateng papan pangantosan sida mikrat dhateng swarga pinarak ing satengahing alam Allah Maha Kuwasa. Saking riku badhe rawuh ngadili para tiyang gesang utawi pejah kala pitados ing Yara Suci pasamuan Katolik ingkang suci lan panunggaling para suci pangampuning dosa tangining badan saha gesang langgeng. Amin. Monggo kita lajengaken sembayangan umat. Para kadang kinasih ing Sang Kristus, Allah yang Rama ngrawuhi kita kabeh lumantar Sri Yesus Putra dalem. Ing Sang Kristus kita kabeh ngalami indahing katresnan dalem Allah. Mula ayo padha nyuwun kanthi mantep. Kangge para pengageng pasamuan suci, Allah yang Romo, mugi para pengageng pasamuan suci, Sri Paus, para uskup, tuwin para imam, samyo nampi lupiring berkah dalem salebeting ngagem piranti komunikasi modern kangge ngayahi tugas dados panging ingkang nunggilaken tuwin bangun pasedhean sedaya umat. Kawula nyuwun katuntuna kawula lumampah ing margi dalem Duh Gusti. Kangge para pengageng masyarakat, Allah yang Romo, mugi kalupirna sih dalem dhateng para pengageng masyarakat kawula. Saengga putusan ingkang makepokan kalian masyarakat saestu alandasan semangat adil, nyaderek rukun lan setya kawan. Wondene menawi anggenipun pirembakan nemahi kangilan, keparenga tetep nunggulaken pirembakan ingkang sae. Kawula nyuwun katuntuna kawula lumampah ing margi dalem Duh Gusti. Kangge para sederek ingkang makarya ing jagating media komunikasi sosial, Allah yang Romo, mugi kalupirna sih dalem dhateng para sederek ingkang makarya ing jagating media komunikasi sosial, saengga saged tansah jujur lan kanthi penuh tanggal jawab mirwaaken samukawis ingkang leres dhateng masyarakat, saha kaluwarna saking sakatahing reribet ingkang ngalangi pakaryanipun. Kawula nyuwun kantuntuna kawula lumampah ing margi dalem Duh Gusti. Kangge kita sedaya ingkang sami nderek bojana Ekaristi punika, Allah yang Romo, linupirna sih dalem dumateng kawula sedaya supados tansah nguti pasaderekan sejatos kanthi komunikasi ingkang sae. Kaparenga ugi kawula sami ngangge media komunikasi online, telepon, WhatsApp, Facebook lan sanesipun minangka srana anggen kawula saged pinanggihan kalian sederek lan para mitra kawula
tuwin bangun asih tresno satunggal kalian sanesipun. Kawula nyuwun pantutuna kawula lumampah ing margi dalem Duh Gusti. Sumangga sami ngaturaken panyuwun ing manah piyambak-piyambak. Kawula nyuwun katuntuna kawula lumampah ing margi dalem Duh Gusti. Monggo kita sembayang kagem Bapak Mikael Hadi Irianto ingkang ambal warsa kaping 9 mugi tansah pinaringan kasarasan panjang yuswa lan binerkahan dening Gusti. Kawula nyuwun kantuna kawula lumampah ing margi dalem Duh Gusti. Monggo kita sembayang kagem Ibu Kristina Trigunarti mugi Gusti paring kasarasan lan mantun saking gerah. Kawula nyuwun kantuna kawula lumampah ing margi dalem Duh Gusti. Monggo kita sembayang kagem Bapak Antonius Rohadi Widodo, Ibu Maria Magdalena Siti Sumina, Bapak Januarius Wagito, Bapak Adrianus Marsidi, Bapak Franciscus Savrius Suparlan, Saderek Florentina Kuswaning Utami, Bapak Tarsius Joko Rujito, mugi Gusti paring katerman langgeng ing swarga. Kawula nyuwun pantuna kawula lumampah ing margi dalem Duh Gusti. Allah yang Romo, kawula sami pitados bilih Gusti tansah midhangetaken pasambat lan sadaya atur kawula. Kawula pitados ugi bilih Gusti tansah ngamping-ngampingi brayat dalem menika saengga sangsaya manunggil lan nyaderek nunggil ing Sang Kristus Gusti tuwin lantaran kawula. Amin. Kita lajengaken kanthi cawis pisungsung. Pinuji Gusti Allah ing alam sawegung, kalian rezeki menika kawula tampi saking kamiran dalem Gusti. Sumangga samenika kawula caosaken ing ngarsa dalem ludaling bumi pakaryan manungsa dados rezekining Sang Rohani. Pinuji Allah ing salami-laminipun. Gusti Allah ing alam sawegung awit ujukan menika kala tampi saking kamiran dalem Gusti. Sumangga samenika kala caosaken ing ngarsa dalem wohing wit anggur pakaryan manungsa dados ujukaning Sang Rohani. Pinuji Allah ing salami-laminipun.
Para sedulur, padha nyuwuna amrih caosan iki pantes sinampiya dening Allah Rama kang Maha Kuwasa. Mugi caosan lantaran asanipun Rama Imam katamya ing Gusti, amrih luhur tuwin mulyaning asma dalem, amrih migunana mugi tumrap kawula sedaya saha pasamuan dalem ing saendhing nguwono. Pinuji Gusti Allah ing alam sawegung awit rezeki roti tuwin anggur menika kawula tampi saking kamiran dalem Gusti. Sumangga samenika kawula caosaken ing ngarsa dalem wuludaling bumi lan wohing pakaryaning umat manungsa dadosa rejekining gesang rohani. Pinuji Allah ing salami-lami. Gusti manunggala padha tumenga ing ngaluhur. Ayo padha munjuk sembah nuwun kunjuk ing Allah. Pantes lan prayogi. Mila pantes lan prayogi tuwin asung rahayu kawula wonten ing pundi-pundi tansah munjuk sembah nuwun ing ngarsa dalem Gusti Rama ingkang Maha Suci, Allah ingkang Maha Kuwasa tuwin langgeng. Awit tumrap ing Gusti sajotosanipun puji pangalembana boten wonten tegesipun, namung tumrap kawula nampa kanugrahan dene kepareng kawula munjuk sembah nuwun. Lan sanadyan sembah pangabekti kawula boten sapentina tumrap ing Gusti, nanging tumrap kawilujengan kawula nyata migunani karana Sang Kristus Gusti kawula. Inggih Sang Kristus menika ingkang dipun luraken swarga lan bumi, dipun wartosaken para malaikat lan para suci ingkang tanpa kendhat caos pangalembana. Gusti tu suci serta jumeneng sumbering sedaya kesucian, ingkang menika panyun kawula mugi kersa nuncekaken pisungsung menika mawi berkahing roh dalem amrih dadosa salira lan rah dalem Gusti kawula Sri Yesus Kristus. Gusti nalika badhe pasrah sengsara saking kersa dalem pribadi mundhut roti serta munjuk sembah nuwun. Roti dipun cuwil-cuwil dipun paringaken dhateng para murid kaliyan ngendika, padha tampanana iki lan padha dipangan, awit iki saliraku, salira kang dikorbanake kanggo nglabuhi kowe.
Mengkatan ugi bakda bujono, Gusti Yesus mundhut tuwung sarta munjuk sembah nuwun malih. Tuwung dipun paringaken dhateng para murid kaliyan ngendika, "Padha tampanana iki lan padha diombe, awit tuwung iki isi rahku, rahing prajanjian anyar sarta langgeng, rah kang dituntasake kanggo nglabuhi kowe lan wong kabeh minangka pangapuraning dosa. Iki padha tindakna kanggo ngiling-iling marang aku." Agung kekeraning pengandel dalam kaulah artosa kaulah antuan. Pramila duh Rama ngengeti seda sawuning putra dalem, kawula sami ngunjukaken rejekining gesang serta tuwuning kalujengan minangka atur panuwun. Jer Gusti sampun maringaken kawula sami sowan ngibadah wonten ing mriki. Kajawi menika kawula sami nyuwun mugi kawula ingkang sami nderek manunggil ing salira dalem tuwin rah dalem Sang Kristus dipun kempalna dados umat dalem dening Yang Roh Suci. Duh Gusti kawula aturi berkahi pasamuan dalem ingkang sumebar ing saklumahing bumi. Parenga kawula sami mindak-mindak tresna manunggil kaliyan Santo Bapa Fransiskus, Romo Uskup Robertus, tuwin para imam, diakon, rohaniwan lan sedaya ingkang martosaken sabda dalem. Mugi kersa melasi abdi dalem Bapak Antonius Radi Widodo, Ibu Maria Magdalena Siti Suminah, Bapak Januarius Wagito, Bapak Adrianus Marsidi, Bapak Fransiskus Safri Suparlan, Sederek Florentina Kuswaning Utami, Bapak Tarsisius Joko Rujito. Keparenga ingkang sampun dipun kersakaken ngemperi sedanipun putra dalem sakmangke ngemperono ugi wungu dalem. Mugi kersa melasi sanek sadherek kawula ingkang sampun sami tinimbalan kanthi pangajeng-ajeng badhe gesang malih. So sedaya kemawon ingkang sampun sami kapundhut kanthi sih kawelasan dalem. Mugi katampiya ing sunaring padang dalem keparenga sami ngaso kanthi tentrem wonten ing pangayunan dalem. Panyuwun kawula duh Gusti, mugi Gusti kersa paring kawelasan dhateng kawula supados saged pantes derek ngarsakaken gesang langgeng serta muji tuwin ngluraken Gusti sareng kalian Ibu Kenya Maria, Ibuning Allah, Santo Yusuf garba dalem, para rasul tuwin para sedaya ingkang wit kinamila kinasih ing Gusti lantaran si Yesus Kristus putra dalem. Inggih lantaran Sang Kristus sareng kalian Sang Kristus nunggil ing Sang Kristus tuwin manunggil ing Yang Roh Suci sagung pakurmatan tuwin kamulyan kunjuk ing ngarsma dalem Allah Yang Rama ingkang Maha Kuwasa ing saklami-laminipun. Amin. Monggo kita sarangaken sembahyang rama kawula.
Kaluhurna kawula duh Gusti saking sakataing piyawon dene manah kawula nyuwun tentrem ing wekdal samangki supados kanthi sih pitulungan dalem kawula resik saking dosa tebih saking gudha rencana tansah ngantu-antu kamulyan tuwin rawuh dalem Sang Pamarta Sri Yesus Kristus awit Gusti ingkang lestantun mangku keprabon pangwaos tuwin kamulyan ing salami-lami. Gusti Yesus Kristus sampeyan dalem nyuwunat sampun nate ngendika dhateng para rasul, kowe padha dak tinggali tentrem lan katentremanku tak paringake kanggo kowe. Sampun ngantos mriksani dosa kawula nanging kawula aturi menggalih pitados ing pasamuan dalem. Saha wontenana danganing penggalih pasamuan dalem tansah pinaringana tentrem lan rukun salaras kalian karsa dalem. Gusti ingkang gesang tuwin mengku prabon ing salami-laminipun. Katentreman dalem tansah manunggala dalem. Para sedulur, ya iki cempening Allah ingkang mirat dosaning jagat, rayu kang tinimbalan nderek bojana dalem. Gusti pun kula boten dipun rawuhi ing kawula. Mugi selera dalem Sang Kristus reksaa kawula dumugi ing gesang langgeng. Amin.
Anak-anak, apakah ada yang mau minta berkat?
Monggo kita sarangaken sarengan sembayang bakda komuni. Allah yang Rama ing swarga, tanpa kendhat kawula sami atur panuwun, awit Gusti tansah ngamping-ngampingi kawula. Menapa malih Gusti sampun paring kegiatan arupi sabda, salira lan rah dalem Sang Kristus ing pangergian Ekaristi menika. Ing pengetan dinten menika komunikasi donya taun 2022 menika sampeyan dalem tilangaken aguning pakaryan dalem wonten ing ngawarni-warni kanthi komunikasi sosial minangka mugi krana Ekaristi suci menika para brayat Katolik lan sedaya umat sangsaya wicaksana anggenipun sami ngangge piranti komunikasi sosial tuwin gumega caos lantaran Yesus Kristus putra dalem Gusti lan sembahan kawula ing saklami-laminipun. Amin. Woro-woro gerejani Minggu Paskah kaping 7 taun C. Minggu 29 Mei 2021 Paroki Santo Antonius de Padua Muntilan. Setunggal kegiatan paroki. Rekoleksi calon penampi komuni suci sepisanan lan tiyang sepuhipun badhe keadanan ing dinten Minggu 29 Mei 2021 tabuh 9:30 utawi setengah sedasa enjang mapan ing aula paroki. Penampining sakramen tobat utawi pangakening dosa kangge para calon penampi komuni suci sepisanan lan para tiyang sepuhipun badhe keadanan ing dinten Kemis 2 Juni 2021 tabuh 16 utawi sekawan sonten mapan ing gereja. Bojana Ekaristi Novena Roh Suci utawi Pentakosta dipun wontenaken ing gereja ing saklebeting 9 dinten wiwit Jumat 17 Mei ngantos dumugi Sabtu sekawan Juni 2021 tabuh gangsal 3 utawi setengah 6 enjang. Umat kasuwun rawuh lan panyengkuyungipun. Bojana Ekaristi panutuping wulan Maria badhe keadanan ing gereja dinten Selasa 31 Mei 2021 tabuh 16:30 utawi setengah gangsal sonten. Umat kasuwun rawuh lan panyengkuyungipun. Bojana Ekaristi jumuah sepisan lan adorasi sakramen Mahasuci badhe dipun wontenaken ing gereja benjang jumuah 3 Juni 2021 tabuh 16:30 utawi setengah gangsal sonten. Umat kasuwun rawuh lan panyengkuyungipun. Jumuah enjangipun boten wonten misa suci ing gereja. Sampun dipun bikak pendaftaran kelompok kategorial enggal ing paroki kita. Inggih menika kelompok karyawan muda Katolik utawi KKMK Santo Antonius Muntilan. Pendaftaran ing sekretariat paroki utawi mawi Google Form ingkang sampun dipun umumaken ing grup WA info paroki. Para kawula muda Katolik ing Muntilan ingkang sampun makarya utawi tasih sinau sinambi makarya lan dereng palakrama kaantu-antu nderek kelompok menika. Badhe kawontenaken rekoleksi baptis bayi ing dinten Minggu gangsal Juni 2021 tabuh 9:30 utawi setengah sedasa enjang. Wondene upacara baptis bayi ing dinten Minggu 12 Juni 2021. Wekdal badhe kaaturaken benjang. Formulir pendaftaran sampun kacawisaken ing sekretariat paroki.
Badhe kawontenaken kursus persiapan hidup berkeluarga. Formulir pendaftaran sampun kancawisaken ing sekretariat paroki. Kalih, panampining sakramen ijab. Badhe sami anampekaken sakramen ijab. Woro-woro kepisan. Leonardus Budi Prastyo saking paroki Hati Kudus Tuhan Yesus Bantul, kalian Maria Angelin Indah Setianingrum saking lingkungan Ricardus Sanjaya Semampir. Woro-woro kaping 3, Francesca Marisa Kurniawati saking lingkungan Gregorius Tambaan, kalian Aloysius Dias Gatot Asmoro saking lingkungan Yakobus Kwilet. Para sederek ing preksa alanganipun ijab, wajib matur dumateng Rama Paroki. 3. Woro-woro sanesipun. Wiwit Bojana Ekaristi Jumuah sepisan tanggal 3 Juni 2022, Gereja Santo Antonius Muntilan ngawontenaken uji coba lumaksananing pangibadahan ing gereja kanthi migunakaken bangku umat langkung optimal. Nomor bangku dereng badhe dipun copot. Wonten kotak kolekte keliling lan peraraan pisungsung serta sampun boten wami watesan yuswa umat. Ewa semanten umat tetep dipun suwun derek jadwal misa suci miderek kelompok wilayah. Ewah-ewahan jadwal misa suci utawi Bojana Ekaristi dereng saged dipun leksanani ing wulan Juni semangke. Dados jadwal misa suci ing wulan Juni tetep Sabtu sonten tabuh 16:30 utawi setengah gangsal sonten, Minggu enjang tabuh 8 enjang, lan Minggu tabuh 16:30 utawi setengah gangsal sonten. Paroki Santo Antonius Padua Muntilan mbikak lowongan pekerjaan minangka staf sekretariat paroki. Syarat-syarat saged dipun pirsani ing sekretariat utawi grup WA info paroki. Rama tuwin tim ingkang kajibah ngladosi ngaturaken agunging panuwun awit Bojana Ekaristi sampun saged kalaksanan kanthi sae, rancak lan khidmat. Sumangga tansah sami njagi lan netepi protokol kesehatan ing pundi kemawon, papan lan wekdal. Cekap semanten, matur nuwun. Sedikit pengumuman dari saya, besok Selasa misa pagi ditiadakan, ada Ekaristi sore hari, Ekaristi penutupan bulan Maria jam 4:30 sore. Terima kasih atas kebersamaan kita dalam perayaan Ekaristi pagi hari ini, dan terima kasih untuk semua petugas liturgi, terutama para yang kor dan juga gamelan yang sudah mengiringi kita pada perayaan Ekaristi pagi hari ini. Mari kita beri tepuk tangan untuk mereka. Monggo kita sembahyangkan sembah bekti, kita nyuwun berkat saking Bunda Maria kagem kita keluarga lan sak intining bono. Sembah bekti kawula Dei Maria kasing Allah paring sami-sami sapa pinuju kuing salat dalam Yesus. Maria ibn Allah kalian dosa samangkipun bangsa dalem samangkipun pecah. Amin. Monggo nyuwun berkat saking Gusti. Gusti manunggal. Monggo kita mugi kita kabeh kang ana ing kene iki binerkahana dening Allah kang Maha Kuwasa, yang Rama, yang Putra, tuwin yang Roh Suci. Amin. Para sedulur ingkang kinasih, Bojana kurban Ekaristi wis kalaksanan. Sembah nunjuk Gusti, ayo padha martake katresnan lan kawelasan dalem supaya sapa wae bisa melu ngrasakake katentreman dalem. Amin.